Wong dikon ngeterno nang pasar kok malah ditinggal bali. Gak ngerti nek blonjone akeh apa piye le. Ini ki mlaku yo sado pol. Awas nak tekan omah. Tak uyah asem tenan kok. Hah? Malah hampir wis balik. Pak. Aku mau tinggal balik ki karepmu piye? Sampean ngerti apa ora? Nek belanjaanku ki akeh, abot, ngerti yo ngono aku menggo motor dhewe. Aku mengape nggo motor dhewe gak mau olehi, jare ape mau terno kok malah mau tinggal. Lah pamitmu ke omah jare ape blonjo kebutuhan dapur tok. Tapi nyatane bosok kowe tekan pasar malah mampir nanggone bakul pakaian barang. Ya tak tinggal kabur ah. Lah apa? Mir nak takon bayari. Iya no, wong aku rasa sanggup duit. Mulane ora usah sok-sokan ngeterno. Wani ngeterno kudune wani bayari. Lah rumah saku ya ora mampir-mampir nanggone bakul pakaian barang kok. Koyo ora ngerti wateke wong wedok, nek enek barang apik ki suka kilaf. Bro. Oh, entuk mbali sik ki gara-gara janjian karo Pak Mandor to? Ora yo Bu, aku ora janjian karo Pak Mandor. Lah kae nyatane Pak Mandor tekan kene, nak ra janjian ape karaoke yo ape mancing. Aku ora janjian tenan karo Pak Mandor yo Bu. Pak Mandor ini ki lho, ape lapo aku yo ora roh. Jajal tak tekokane sik. Masan gak ngerti moduse wong-wong iki. Ono apa Bos? Ini bro, aku arep nganakno piknik. Iki anak buah aku arep tak jak kabeh. Sangu lan transporte aku jan nanggung kabeh. Cocok iki Bos. Tapi mangkate kudu sekalian karo bojone gen seru lho, Bro. Ku yo masuk Bos. Lah terus sampean ngejak sapa Bos? Wong sampean yo ranti pasangan dhewe ngono. Tenang wae, Bro. Aku mau wis telepon Mbak Nana, tak jak gelem wonge. Oke Bos. Aku tak ngejak bojoku. Paling seneng wonge. Bu. Pak Mandor wonge ngejak piknik. Engko transport karo sangune ditanggung Pak Mandor kabeh. Tapi Pak Mandor ngejaki kowe karo anakku. Soalnya Pak Mandor njaluke mangkat berpasang-pasangan. Piye? Alah wegah, padine ngrayu Dek, ben aku gak nesu Dek. Tenan yo Bu, nara percaya kalau takono Pak Mandor dhewe. Iya, Pak Mandor karo sampean wis kongkol kok, ben aku gak ngamuk kok. Piye mau mangkat ki? Moh, nek moh ya moh. Tenan. Tenan. Ya wis, aku tak kondo Pak Mandor, nek kowe ora gelem mangkat. Rayuanmu gak mempan, masa maku luluh. Iya, Bro. Gelem? Bojoku moh Bos. Piye iki? Lah nek wong mau ya kowe terpasar tak jak, Bro. Wong njaluk kowe berpasangan no. Jane aku pengen melu wi Bos. Lah nek kowe pengen melu golek pasangan, parmi apa ati karek kena enggak, Bro? Hah? Iya ya Bos. Masuk iki. Aku tak ngejak Parmi ae Bos. Tak telepon sik wonge. Parmi. Aku sudah melu. Mau rem mau. Aku wis berubah pikiran. Bos. Bojoku modele iki. Apa? Lah Pak Mandor